lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Kalian ibu Umi Maslaka. Biasanya kalem kok ya ini ketok iki penampilan. Ayo, awas. Mekar. Ayo. Ayo Mas Dinar yuk. Sek. Aku tak matur. Lho kenapa sing jenenge gendut Fikri kok joget ndok kene kok trimane aku anggere lelu maksudnya piye? Apa Fikri omahe kampung iki kene? Nggih. Mas Fikri omahe kene? Lah aku takon lho, BJM ora ngene, kok sing papat goyang kok sing sitok anggere onatan piye? Oh, carane gendut iki wong kene, terus iki mau melu mlandang berarti balane. Kenapa dul jiwa seni kok isan-isin? 50 tak potong. Kowe ora gelem joget giras? Tak potong, aku tanggung jawab. Bayarmu 200 tak potong 50, karek 150. Joget dhewe. Bener? Ya. Nah, Mas Parkadi, Kang Dinar, kayak ora ki. Kayak wedi dipotong 50 ke wedi. Lah nek ngono joget sing rancak. Aja prene nang gone balamu tanggamu jogetanmu ora ngono biasane. Aku melu ngamuk. Ayo. Adek ndungone tanggane ngene balane nek jogete ndung ora kaya biasane. Ayo, Cok, dilaras. Ayo, Kang Markadi, Kang Dinar, Mas Purbo, Mas Slamet dirancakno. Ayo joget. Iki bareng. Ayo wong papat bareng. Nek kowe ora joget bareng tak potong. Ayo. Siga, ayo biasane. Ayo Mas Dinar yuk. Dirampak yuk. Ngono. Gaya. Ayo Mas Gedul alias Mas Fikri. Aku 300, apa karek 150. Nek Satrio apik, Satrio.
Sugeng sonten Bayu Putra. Selamat hari Islam. Ayo, udah menggila. Ayo. Angkat Mas Dinar yuk. Kendaraan diangkat. Ayo Satrio ini juga wong kene iki. Ayo. Nek Mas Purwanto wong kelor, saiki Mas Satrio ini wong kidul. Ayo. Yo yo cocok ana atraksi. Urung siap. Ayo. Sing kene semangat, sing keluar malah ora semangat kok ora arti acarane. Ajak genep 200 apa tak potong 50. Ayo. Buka sing apik. Ayo Satrio sing kuat. Ayo Vicky gedut. Hop. Yo aja kali. Atau buka ora meneh langsung dupa ya bro. Wah. Sing sito yo klenger. Iki kisore kricak. Ora wedi. Ora rempong. Badatung saking Bali Jaya Manunggal yo. Badatung gombong badatung. Bayu Jaya Manunggal. Banjato aile aku iki wis kadung kemomosen bukae nang kene kok kowe kudu sigrak iki aku kemomosen lha kok anak putumu iku mau do gelut do dolanan kembang api lha kok kowe kok enak-enak jaranan iki tujuanmu apa aku krungu suara mau ada kobongan ana jalan nang pinggir dalan tak caut bala kerban iki ora kobongan Mbah ora kobongan ala malah metune ala kadir tir terus
metune ora iki. Lah kok iso ndok kene metune aneh-aneh kok ala kadir. Iki nek sing ndek manuk ya ora didir terus. Lah sing ra duwe. Sing tumpake gede le. Heeh. Iku lanang. Lanang. Lah terus dir. Nang geger. Lah terus bajal sepisan kan. Ayo di. Ayo piye? Dir-dire piye bajal? Lah ya ranti. Ala kat. Ala kok iso meragakno sing pas ya. Madepe malih. Coba madep. Ala Gusti. Wong kok ana sing penake. Kowe ku wong tuwek aja do petakilan. Oh ya ngono Iku nek jajane gendut pikri kaya Harry macem. Lah kowe Jarane sapa iki mole? Hah? Mosok jarane Mas Satrio? Coba ya bajal delok sik. Jarane piye? Oh ditumpaki Mas Rito gelem katir-katir apa ora? Lah iku kok ditumpaki Mbak Dato iso tir-tir ngono. Ora muni. Bajal kendut-kendut nomune ta ora? Ya ora ya. Ora le. Bajal Mas Heri. Lho. Lah iya, lah kok aku sing numpaki kanu le. Lah kok iso Mbak Dato kok iso bajal? Lho. Iki ku dhewe. Sing mau lho katir-katir kaya. Pikri bajal kok numpaki pikri bajal. Iki katirno. Pikri sing numpaki katirno. Iki kan dene wong kene. Bajal. Ora ngono. Kowe sak omongi bolak-balik Pikri alias gendut. Main tok kampungmu iku aja isan-isin. Lho karek ngatirno jaran kok ino gebuk. Bajal, iki dulu balik. Bajal iso katir ora? Iku yo kualik neh. Iku malah mancal bokongmu iki sing gile. Kualik, bajal. Tir. Jalane beda. Siok ki bagi apa? Asik, nggih. Carane beda. Bajal tabuhane tak rungono ketok iku mung koyo kepenak. Bajal joget tok. Carane beda. Raine ning bojomu. Jor apa-apa tapi bajal iki tabuhan mau golekno, Mas. Ketoke mung koyo apik nek sing numpaki iki bocah iki. Macem-macem. Ora, telane nduk ancam iku kowe rek tukang joget. Lah aku kan tukang nabuh. Apa? Iki nabuh deng-deng. Malah lulang ae. Ya teko lulang tapi kowe kan anak wayang. Ayo, bajal sing koyo mau siongki mu lho. Bajal siongki ya bener. Yo nek niat dadi pemain lho, Los. Gol. Nah, Los. Gol. Ojo keren. Ya. Nek omahe Pak Man ae ketoke dong sik ganteng-ganteng. Wis tak colong iki lho. Ayo. Mau lho, sapa? Sioki lho. Iku wonge wis lumayan jaran kok ditengen kowe kok dagelan. Kowe kok njaluk tak pecat ta njaluk tak potong lho kok iso. Ayo. Jaran liku direk kok kono mau lho iki. Ditumpaki kekno Mas Purwanto. Iki pemain saka Jero Wangi. Tak delok. Nah, golekno ya tabuhan mau ya, aku tak cocok. Tijemu koyo seneng e. Tijemu seneng ono ndi? Ayo ditabuhi. Sioki pergi ke pasar tawar. Membawa payung. Ayo golek. Bagina payungnya copoten. Ayo. Iki sapa? Wah. Tuku terok. Nah, Sioki tuku terok. Kasih banget. Persis ya. Kasane aku malah garap kacaku iki ora aku malah dipendungi ngono wis ra main. Iku balik tas Eva iku balik. Ngomong. Aku kok nduk krasa wedi Pak Bu. Kuwatirku nek besok pas ora main ketemuku. Aja dendam ya, orang lain dendam ya. Orang, iso ya. Nek dendam dipotong 50 ya. Iya.
MC ini dipotong seket. Ayo. Iya kode Pak Man no. Pak Man yang kuluk kok ora iso iki mole. Ya cek ya. Coba alat rayu. Alat. Kene jalu ibu karo Kang Mener lho. Lho Kang Mener kono. Bener iki. Seket terus baik klon bojomu. Lah iya. Lho Kang Mener karo Mbak Jumadi lho sing duwe putu karo Mbak Mas. Wes balik cowok balik. Wes iku rambut gawe kok ono kepruki wes balik. Mbak Jatuh. Piye? Pundi sing priyanipun? Anjing menika adik ingkang ibu kita, adik Alvino. Alvino. Mana Alvino? Raja Wali ya Leo. Mana yang Alvino mana? Kabeh milen. Ayo, Mas Alvino mana? Ketoke bocah cuy.